aja ngono Pak. Aku ning kene kae wau deg-degan terus ya Bos. Lah nyang apa? Lah untung aku ora geger aku ning kene. Ora geger apa gegere sebabe? Omah sitok iki. Tukang nyuluh kodhok lho jebule Pak Karno kene. Lah iya no. Oh nyoni. Untung kowe engke ra disulo, kowe jek persil kowe gak disulo. Kowe nek sampe disosokno piye kowe? Aku ora pengalaman kowe marai. Ora ning ngono lho, kono lho Pak, dilakon jero kodhok tok to. Lah apa to Pak Karno? Kula niku tukang nyuluh kodhok. Lah kuwi bapakku aku ngono wis. Untung kowe nang kono dipertemukan karo bapakmu kowe. Kudune kowe berbahagia. Bersyukur. Terus kowe lho ora petuk bapakmu. Karo bapakmu. Janji. Kowe ning kono Pak Karno. Pak Karno. Lah ya Pak Karno. Oh ning ndi wong bapak wis dibethati kabeh nek kono entek. Ya lah sik urip nek kena omong-omong lah wis wafat terus piye kok. Ya nusela bukmu. Lho, jangkrik mergo piye kok nyapu nyul. Bapakmu lak kodhok. Iya. Bukmu kan bangkak. Lho. Oh, tak tapuk Ora pengalaman kowe karo kene wonge kaya aku niki lho. Nah, Soboku lho nggone Mbah Geng Tenggong. lha kene apa teko kono iki? Ngene no. Ah dhewe kelasé cokrik no, Dek. Ora nyebut badan nun sewu Bos. Iki. Anu niki wau. Apa? Nggih mboten napa-napa. Lah. Sirmu ki omong-omongan bos apa piye njaluk tak Sirmu omong-omongan ngomong tak tonyo lambemu tenan kowe. Sirmu omong-omongan bos apa omong klebet? Omong wos. Lah ngono ndang ngomong. Ndang ngomong wos yo gampang arek wos. Maksudnya wos ki sing tenanan lho Pak. Luar ngomong tenanan. Oh nanda. Ngomong. Nggih. Niki teng daleme lho, sing tak jaremu muni tenanan. Lah nyamuk kok tekan daleme barang iki lho. Mas. Iya ta ngomong sing piye? Waduh ngomongmu mencra-mencri to Cil kowe iki. Aku ape omong sing tenanan lho. Lah ya tenanan to. Lah nggih niki teng daleme Bapak sinten Bos? Lho, jare tenanan kok ning daleme. Wangel men to bocah. Kata-katane sing keluar iki ora padha karo karepmu. Heeh. Kowe ngejak geger apa piye to niki? Lah terus lek geger nyang ngopo? Lho ora ning ngono aku ngomong tenanan-tenanan malah. Lah tenanan kok ndaleme? Weh, ayo. Nggih. Kula badhe ngomong tenanan. Ayo. Tenanan. Nah, iki lho. Iki lho bener. Iki bener iki. Yo ngene iki jenenge kowe Kowe jenenge wong bener ngono batin kuwi. jujur. Lah, Kaya ngono kok mlebu TV to Pak? Kaya ngene iki lho. Dalang kaya ngono mlebu TV jane piye to? lho maksudmu piye to? Maksudmu piye? Ngomong iki lho bengi iki lah carane apa ngono lho karepku iki. Lho yo entang ngomong acarane apa? Nuwun sewu teng daleme Bapak sinten Bos? Lho, acarane apa jaremu? Kok teng daleme iki piye to kowe iki jan iki? Weh, angel to Pak omongan karo iki aku sawi iki. Sing angel kene lho ngaku penak lho niki lak teng daleme Bapak Pak Taufik. Topik to. Pak Taufik. Dalam rangka wali matul nikah, nikahke putrane Mbak Wulan pikantuk kalian Mas Agus. Dongane dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warohmah. Amin amin ya rabbal alamin. Ngono lho, ora jelas we anggite ye. Kowe omongan apa? Kokek ta kokek. Omongane wong kene. Nuwun sewu teng daleme Bapak. Kowe arep ngomong apa njaluk duit? Genahno. Aku lah genah nek kene njaluk dhuwit ra nek dhuwit bosokno aku. Aku ora dibayar ya cengoh apa piye aku. Sing arep bayar kowe sapa wong bengi iki wis entek lho. Malam hari ini seminggu yang lalu wis ditransfer ning aku karo Pak Taufik. Lho sampean tanggung jawab piye Bas? Aja ngono lho kowe. Lah aku pangkat ning kene no bengi iki. Lah wis tanggung jawab wis dilakoni lho Pak Gareng. Lho kene dilakoni, lho dhuwit kene. Bensine Banyuwangi. Lah kowe sing ngomongi sapa? Pak Pre. Lho njaluk Mas Pre kono no nyang apa njaluk aku? Lah Pre ra duwe dhuwit wong bringose tok sing kandel kok. Nyek, lho ngenyek kowe iki. Pak Pre ngono sebagai seorang managara lho. Manager rumah saku iki tanggung jawab kali sinten kula? Tanggung jawab engko karo sapa-sapa sembarang sing tanggung jawab. Siap. Siap. Aku wis ora lho ya wis tak entekke lho. Ndek iki wis tak nyicil aku tuku apa ya ndek iki kae. Aja ngedek-ngedeki to aku. Wis tak entekne lho nyang apa petuk kowe lho tak tukokke akeh ndek. Blonjake akeh, blonjake. Lah iki aku dikeki loro ki lho. Nggo ngetak dasmu ya penak lho Dek iki. Antem cengelmu engko malah rumah. Aku endo aku. Dalu menika ngene ta bagus. Mas ora usah ngene, ngono ae. Tau ngene ilang dompet kuncine Pak Yuto. Alah. Ngono lho ngene ya. Maksudnya pripun? Nggih, siap. Dalam rangka pernikahan Kang Putra saka penyanyi Pak Taufik nggih menika Mbak Wulan kalian Mas Agus. Pak Taufik Safalas. Topik tok. Kalian Ibu Sri Utami. Wah, api-api jenenge Pak Taufik oleh Ibu Sri Utami. Loh, mantene sing ndi to, Pak? Oh, Wulan karo Mas Agus.
Kowe iki iso maca ora dununge nang endi nggone iki? Lah ngene gambare gunungan tok, gununganmu tok. Lah kowe ngarep bukaan to. Tulisane lho Wulan karo Mas Agus dadi manten. Siap. Kowe nuturi apa wong dadi manten? Kowe wis tau dadi manten purung. Wis tahu aku ya ngene iki lho Pak, aku Pak. Masa? Sumpah ya kaya Mas Agus karo Mbak Wulan iki. Nganggo adat Jawa ngene iki. Ya padha Pak tanggapne wayang. Nuwun sewu lho. Aku Aku mbiyen tanggap. sampean pas mantene percil dugi ta? Aku ki pas ora teko. Kula nggih, kula Nalika mboten semono. diundang kok pas mantene Lha mosok iki muni lali dadi manten lali karo Aku nanggap njiki ya. Lah, Gosek. apa enek manten nanggap jiki lho. Rame Pak. Paling tidak nanggap kerawitan campur sari wayang nanggap ngono lho. jiki lho. Ora aku nanggap wong main mendem rame ning nggonku. Ora maksudku ya syukuran manten. Syukuran Ya manten. wis padha manten ki lho Mas. Ya. Iki ora teko to nang. Mboten teko kula. Critanono to, critanono. Masa Aku yo manten Mak. Gaya Sumpah. adat Jawa ngene iki. Ya wis gawe kuade biasa ngono lho Pak. Ya kowe gawe blangkon ngono ya. Helm. Lah lagu wedi nu ta dek welem kowe kalau dadi manten. Wah. Ya cok cengelmu tenan. Ya blangkon iki lho, blangkone ya iki lho ireng ngene iki. Masa? Iya, Pak. Wis ya rame aku ya wis ndelok ya wah akeh ngene iki. Awakmu yang nyengkelit keris nek. Nyapa to keris? Lah apa? Arit ge mbacok maratuwa crok bentang mati. Lah marot kamu lara mbok bacok piye Iya, to, mantu Bocil. kurang Ora ajar apa kowe. kok bacok kowe mantu kurang ajar. Gelem anake Yo ana. gawe keris kene blangkon kene keris. Lah aku ora roh ora mbok undang kok. Lah ora Salahe teko. dhewe. Lah ora teko kok rumangsaku. Yes, Oh ya kalungan kembang. nyapa. Lah apa? Arit iki lho penak. Dadi penak terus karo ngariti maratuwa ya ta bacoki cengele. Lho kabeh-kabeh mbok bacoki marotwa dibacok cengele praya ora-ora kabeh. Ora mesti kembang kene blangkon biasa kene Ora ngerti keris ya, ngono, Pak. Biasa Pak kaya wong Jawa-Jawa Ya biasa. bebetan karo jarik ngono ya. Nyapa to jare iki? Lah apa? Kresek Indomaret lho Pak, krosok-krosok kowe enak malan ge bebetan. Lah kaya wong ngunduh pelem. Ngalor idul kresek. Jarian Yogja aku. Lah aku ora roh. Aku basan. Mulane anakku kabarono. Ya, ya, ngono. Ora karo kanca ngabari. Ya ngene iki lho Bos, kaya Mas Agus ngene kaya biasa. Ya masang son barang ngono kuwi. Lah nyapa to son wong watuk rame 5 terus kayak kirik 5. Wah. Kireke masa ya jenggong bareng ngono kuwi. Iya jenggong bareng. Goleki nang ndi lho Cil, golek kira wakeh men ngono kuwi. Ya golek ning nggen alas-alas lho ben nyatek mbokmu. Iya to aku takut tenan malah ngono jare nanggap kirek. Ya gawe son sisteme kuwi no. Sistem. Lah iya, sisteme kuwi lho. Dadi manten Cil awakmu. Manten, Pak. Wis kaya ting glung ngono kaya Dik ya. Iya ya padha, Pak. Ya anu awakmu yo nganggo sawat-sawatan. Iya no. Balang-balangan Iya kan? tak antem seret. Gawe suruh, Dik. Bataku seret jerit. Lho mantene bocor, Dik. Mantene bocor, ra sida dadi manten. Bojomu balang batako ya bosok no. Ya suruh diblebet diantemne cerot. Lah nyapa kok muni batako? Batako jarene. Lah wis kena ngomong suruh ya takon lho kowe kancane kok. Lah ra ro mbok menawa Suruh beda kan. diantemne bismillah. Saka Banyuwangi. Bismillahirrahmanirrahim suruh diantemne mak cerot Leh. ngono. Baru terus ngideki ndok. Nyapa ndok. Lah apa? Telek ditek-tek, diotruk-otruk ning ngene moro. Yo mambu kabeh maratuamu ya nesu goblok e bocah. Kowe iki tau rabi ora to? Urung Kowe iki tau rabi apa ora? Wah, aku urung tahu, aku jek rencana ya. Rencana diengkul. Wah, aku jek canom kok padane kowe wis. Ya rabi kaya mbake Mase ngene iki lho, ya ngidek ndok cerek, bar didek terus digoreng. Sing mangan sapa lho? Jarene mbokmu. Cetekan mbok. Ya didek ning kresek iki lho, Pak. Ora ro, aku ora ro. Terus banting bunder kae. banting apa wi? Dadu dibanting mak kluthuk. Kok iso dadu lho. Kendi. Ora ro aku. Lho Yuda ora teko. Ora teko aku. Sesuk teko, sesuk tak kei kasete rasah takon itu tak. Mbok syuting aja main mantenmu. Kita syuting no. Beh, ya lungguh ning kuade ngono Dik. Nyapa ning kuade? Lah ning ndi? Ning ngarep ratan. Lah terak wong liwat kowe. Delok drak awake dhewe kok. Bah jan kucluk kuwi. Ora ngerti lah, angel sing dicama mana Rasa. Dombene karo banyu putih ngono Dik. Arak. Ciu lho. Dadi ngene ngombe kabeh wong kali ngene mendem kabeh mantene. Wis sak omah mendem kabeh ngene malah apik ta Dik berarti. Kok iso dulang apa anu kok iso arak ngono. Sak keluarga masa mendem kabeh. Yo cong berarti kowe. Nggone Mbah Geng cukrek enak. Ucal. Taidoni cengelmu tenan. Lah, Yo aku banyu pikir. biasa banyu benek Anu lho. diadai gelas. Kok gelas apa to? Gak garalon lho, paralon sakmene ta. Diglogok ya to, diglogok mari ngono dikeran. Keran terus. Dikeran ya, umpamane lambemu mangap. Mangap. Cerep. Arak dikeran.
Ya apik Dik berarti. Oh, Pak apik eket mau ya. Genah. Oh ya dulang-dulangan sego barang ngono kae. Mboten. Lha apa? Letong. Ya mosok Mas Dik didulang letong. Apa enak? dulang-dulangan? Dulang-dulangan ya. Iya, Umume iya, ya sego to blok-blok pikiran Jawa. Kene aku letong tak goreng. Tak Ya kayak enak brambang. ngono kuwi. Ya enak. Ya kowe tau roh letong apa ora? Ya wis letonge kotoran sapi. Roh apa ora? Ya roh. Enak apa ora? Ya jelas gak enak. Oh berarti tau mbadok kowe. Percil iki lho Wis, aku bareng kenek, katut-katutne lho nyapa. Kenek kowe. Lah iya ta, wong aku ya ora ngerti rasane kaya apa malah awakmu tau mangan. Lah apa wis ro letong? Ya roh. Atos pempuk. Ya empuk. Berarti nek esuk gane mbok demeki. Mok muk nek iso. Saman tahu roh telak lencung, Bas. Aku urung tau roh. Oh, ya wis. Jangkrik dibalik gak kena Pak ngono, Pak. Kowe teko aku ngono kuwi. Nah, tahu roh telak lencung. Urung tau. Lah kowe wis tau. Roh. Mambu ora? Ya mambu. Lho, bar mbok demek terus bambu berarti. Ya Allah betul kok gragas to. Gragas. Dolanane Sampe kok mek klethong mek telek lencung piye to kowe iki? Lah sampean, Lho ki dagelan kondang lho. lah piye to, Bos? Lah ditekoki lho. Nyonto kaya aku no dolanan iki. Sampean- Oh mek klethong telek lencung srintil wedhus. Dintir ngono dimplokne kancane. Ora lah gilani Bos ngomong ning ngono telek kok diomong. Sing kanggoan dalem. Nggih, niki bapak telek. Alah. Samplok pisan kancaku. Waplok Lah, aku pisan ngomong kok Pak telek-telek Topik lho, kok Pak. Pak Pak Telek. Topik iki pekerja keras iki. Lah nyapo. Megawe teko keras muni kene cedhak enek megawe sampe teko Kediri lho nyapo. Maksudku Dikei dalan sae wis. omongno to. Nyapa? Maksudku pekerja Angel keras. wis. Nyapo. Wong iki pantang menyerah ngono lho. Lah nyapo kok pantang menyerah bal-balan apa piye bendina kok pantang menyerah lho. Maksudnya Pak Topik wilah nyambut gawe. Ayo nyapo ya, Cal. Omongan aku iki angel. Angel tenan kowe iki. Nyambut gawe Pak Topik iki maksudnya raro awan raro wengi ngono lho. Yo ngelokne picek berarti kowe. Ayo. Wes iki Kowe ngelokne picek kowe. oleh angin kowe. Bosok malah kowe. Tegese Pak Topik nek nyambut gawe iki direwangi sirah nggo sikil nggo sirah. Akurbat berarti Pak Topik. Bakul jamu. Ngantek membanting tulang. Keju goblok wong utang di meneng. Direwangi adus keringet lho. Kecut. Maksudnya ngene lho, Cil. Nek kerja Pak Topik kuwi carane tekuk kringkel, ngono. Oh, berarti Pak Topik mlakune ngene lho, Bos. Ya, Percel ya Allah percel akal. Ngomongmu angel. Wis gelem marahi mbok golekno dalan kok marahi. Wis iki. Lho tenan aku. Mak Topik iki maksudnya nek kerja iki mati-matian lho, Dik. Yo, wong urip malah dipateni iki koclok ya kowe iki jane. Wong sing urip seger waras kok dipateni lho. Jak omong-omongan ora tekan ngene piye to Lah maksudnya? piye awakmu piye? Pak Topik kuwi nek nyambut gawe kuwi direwangi ra ngerti awan ra ngerti bengi. Berarti ngelokne picek kowe berarti ngono kuwi. Ora ngelokne kok anu ngono kuwi ora, Cil. Piye? Maksudnya Pak Topik iki pekerja keras ngono lho. Lho, megawene apa ning Kediri kono, Bos? Ning Keras Kediri ya? Ya Allah, yo kerjane kok ora ning keras. Maksudku lek kerja ki lho, apa jenenge? Piye? Lek basa Jawane Anderpati milang tatu ngono kan lho. Lho. Ngono dipateni terus ditatu. Berarti dicuil-cuil ngono Pak Topik. Anu do, Napa nih? tulung mbok ndase dilaki percaya. Gak sik nek awakmu piye sik awakmu Angel. Pak Topik piye wis ngene lho Ndang jajal Ndang Nah, awakmu ngono lho. Ndang. Lah nyapa ta? Pak Topik piye ta maksud? Lho wong iki sebagai piye ngene lho. Lah nyapa piye wis ngene iki lho Pak Pak Topik iki piantun sukses. Mergo pekerjaane menyendheke iki peng-pengan ngono lho. Wah, berarti nyambut gawe terus ora ngerti wis sembarang digaweni ngono berarti. Oh, sik. Piye ta? Omong-omong to. Pak Topik ora roh ngene lho carane iki ngomong ngene Piye, kan. piye? Pak Topik ya wis ngene iki. Lah iya dek iki kerja keras. Nyapa ning keras barang iki lho ning ngene iki lho delok kalau mripat murah ora to. Kono lho wonge. Aja nangis, Pak. Pak. Oh. Nangis ki ora oleh. Kudune innallaha ma'asabirin. Oh. Nek kancane kita ora iso diomong. Nyapa to kowe iki? Keri goblok. Mbok untir-untir susuku. Omongan karo kowe iki jenenge.